Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumantahing puja hastawa saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang maha asih, mugia tansah kajiwa kasalira dumateng kula saha panjenengan sedaya satemah saged nyawiji wonten ing papan menika. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, saha aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas miwah lepta ing pitutur ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Para pangemban pangembating praja, para satriyaning nagari, minangka pandam-pandaming kawula tasih ingkang katuran sagunging pakurmatan. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring putih. Ingkang satuhu dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Sutarno SPD minangka Kepala Desa Wukir Sari. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Ari Susanto minangka Kepala Dusun Jomblangan. Sambudayaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang sinupa ing pakurmatan. Kadang taruna saha kadang wrenta upacara merti desa ingkang satuhu bagya mulya. Para rawuh ingkang minulya minangka purwakaning atur sumangga tansah kula dherekaken puja puji putyastuti ing ngarsaning Gusti ingkang maha welas lan asih, awit saking sih kanugrahanipun ingkang tanpa pepindhan katitik ing titi kalutangan dinten menika. Kula saha panjenengan sedaya saged sesarengan nglampahi upacara pahargyan agung, upacara merti desa Jomblangan kanthi kapagaswarasan saha kawilujengan. Langkung rumiyin keparenga kula minangka piniji pangemban pranata adicara wonten ing pepanggihan dinten menika. Nyuwun agunging sih samudra pangaksami dene kula jumantaka nyike kapangandikan panjenengan sedaya. Saperlu badhe mbruwakani laksitaning adicara wonten ing titi wanci menika. Anamung saderengipun keparenga kula ngaturaken menggah reroncening tata adicara ingkang sampun karantam. Adicara ingkang angka sepisan inggih menika pambuka. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih inggih menika atur palaporan saking panawong krida. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur pambagya harja saking panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Jomblangan. Dene adicara ingkang angka sekawan nun inggih atur tanggap wacana saking panjenenganipun Bapak Sutarno SPD minangka Kepala Desa Wukir Sari. Tumuli kabidalaken ugi kirab budaya Dusun Jomblangan.
ingkang kalajengaken ugi atur ndedonga saking Bapak Haji Sudarsono. Adicara salajengipun inggih menika adicara rebat gunungan asiling bumi. Kapungkasan kanthi adicara panutup. Mekaten menggah urut reroncening tata adicara ingkang badhe lumampah wonten ing ri kalenggahan menika. Para rawuh ingkang tansah kinurmatan minangka pambuka laksitaning adicara. Sumangga adicara wonten ing kaluthangan menika dipun wiwiti kanthi ndedonga andut kapitadosanipun ingkang rinasuk. Sumangga. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantam menika saged lumampah kanthi rancak winantu barokahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dungkap adicara ingkang angka kalih inggih menika atur palaporan saking Kang Mas Bayu Kurniawan minangka panawung krida adicara Merti Desa. Dumateng panjenenganipun sumangga. Matur nuwun dumateng Kang Mas Bayu Kurniawan ingkang sampun kepareng-paring atur pambagya harja. Tumapa ing titi laksana ingkang angka 3 inggih menika atur pambagya harja saking panjenenganipun Bapak Ari Susanto minangka kepala dusun Jomblangan. Dumateng Bapak Ari Susanto kasumanggaaken. Mekaten atur pambagya harja saking Bapak Ari Susanto minangka kepala dusun Jomblangan. Dumateng panjenenganipun kaaturaken agunging panuwun. Para rawuh ingkang kinabekten, adicara salajengipun inggih menika tanggap wacana saking Bapak Sutarno SPD minangka Kepala Desa Bukir Sari ingkang samangke badhe dipun suwun kersa hambidalaken kira budaya dusun Jomblangan. Dumateng panjenenganipun Bapak Sutarno SPD sumangga. Matur nuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sutarno SPD ingkang sampun atur pangandika wonten ing kaluthangan menika. Kaaturaken sugeng rawuh malih dumateng kira budaya dusun Jomblangan ingkang sampun nglampahi kira budaya dusun menika kanthi gangsar boten mangkir rupeda satunggal menapa kemawon. Ngance adicara ingkang angka gangsal inggih menika atur ndedonga saking Bapak Haji Sudarsono. Awit saking menika dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sudarsono kasumanggaaken. Kaaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Haji Sudarsono ingkang sampun kepareng-paring ndedonga wonten ing adicara menika.
Awit saking menika purnaning wedharing atur ndedonga Bapak Haji Sudarsono mratandani bilih kalajengaken adicara ingkang sampun dipun tenggo-tenggo nun inggih adicara rebatan tumpeng asiling bumi. Para rawuh ingkang minulya, kados sampun jangkep tumapaking adicara wiwit purna madya tumugi wusananing pepanggihan sampun lumampah kanthi rancak nir ing sambikala. Pramila sampun tumugi petiting titi laksana kula ingkang nderekaken lampahing adicara menika. Anggenipun kula matur wonten tunutungkap cicir cewet ingkang adamel kuciwa kula nyuwun agunging sih samudra pangaksama. Sugeng kondur pungkasaning atur monggo samya asesanti jaya-jaya wijayanti nirbaya nirwikara nire ing sambikala. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.